Ayo goyang kiri goyang kanan okle okle oke wanti budaya tok tok langsung jumenggelung seru imbal imbalan langsung jumenggelung manekar mangungkung kumandang ngebak isa jroning pradesan tok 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 tek tok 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 gung tok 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 tek tok tek tok gung tok tok tek tok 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 gung tok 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 tek tok tek tok gung Jomang Gelung langsung jumenggelung seru imbal imbalan swarane langsung manekar mangungkung kumandang ngabak isa jroning pradesan tok tok tek tok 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 gung tok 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 tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung suara tongkir ngumandang terus angiter sesanggaan sautan iramane dasar padang bulan padha lelungguhan trotonco gembira nyoto kasangsem atine
iki kanca lagune jaranan Jawa ngiringi jogete putra putri aja lali budaya sajroning negeri mrelestari ngrembaka amigunani yuk ya Wandi budaya rada rene aja ngedebae toleh samarati sawang kancane aja pikir sing lagi minder aloe wong ora tombok yo maca lalamatan nasi angkang kesepengan nuli kapikato sing padha jumbono rasamu sing padha dulu ya maca lelakone nang semake aja ngatoh wae toleh samar kancane pikir sing lagi naksir
Ya. Awas, awas, Anjole. Iki jarane kok padha tereng dinas iki jamune apa man. Niki jamune sehat lelaki man. Menika lagu Suminah kula kintunaken kagem bapak kula, Bapak Kamto Bulusari, matur nuwun Pak rawuhipun. Okle okle. Aku tak lungguh dek ning kene wae. Sinambi nyawang bakule wedang kopine. Jenengmu sapa? Aku pesen sacangkir wae. Gawanen mrene aku pengen ngandeng kowe. Monggo monggo Mas tak ladeni pilih sing anget panas apa sing legi yen sampeyan ya Mas ya tak jenengku Suminah jenengku nanging Dek Suminah sliramu pancene ayu. Dek Suminah jogawe bingung atiku. Mas mas ya Mas sampeyan bojo godhong paraisan aku iki desa Desa lan kutha dek ya padha wae. Wong sing penting ya dek ya nyatane atine. Bakul kopi sing wis akeh pelanggane.
Suminah cah ayu pengen nyanding salawase. Sebuah atraksi harimau menaiki kuda. Ayo, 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 ayo. Awas, awas, awas. Wah, awas, ngati-ngati longger. Ya ngono, ya ngono, ya ngono. Ayo ngono. Wadep
Yo. Piye kowe kok langsung ambruk ngono kuwi mengi piye lho kuwi? Panggone dipilih sing rada garing. Kabeh yo teles lho, Mas. Mas, madhep rene lho, Mas. Rene lho, film iki. Berdua toh, Pak? Yus pasang-pasangan. Pasang-pasangan. Aku pasangan iki mergo klambine Padha. Sampeyan padha karo ndi? Dah lah, Klambine iki lho sing padha karo sing ndi? kostume iki warnane padha. Walah, bojomu kuwi ta saiki. Iki sing kaya biasane dadi macan kuwi to. Iki masih nyeket sapa pegel aku. Dipuacai ketok tuwek Mbah Gogong. Lah yo aku karo iki dadi. Saman karo ndi? Karo iki to berarti. Loh, maksudnya sing nang kene iki lho perangan-perangan, Pak. Peranganmu karo sapa karo iki? Anu, ngene lho, etok-etok iki adewe iki kan prajurit berkuda. Mari ngono perang. Des. Des. Mari ngono ambruk des, hantune masuk lep terus mripate mlilik. Ah, ngene. Oh, Pak. Des terus Lah, wong kencing manis malah. dungakne kencing mansu iki. Tapi pasanganku saiki ndak kereng kok. Wis rada dadi macan kok. Anu, Lucu lah kuwi. Iki masih nyeket sapa? Pegel aku. Wong biasane dadi macan lho ya ta. Pak, ngene lho, Pak. Iki mang sementara ganti. Macane terisolir ya to. Awakmu dadi kuda. Ngono ya, Pak ya. Iki wayah dadi saiki. Aku ndak kereng. Harimaune sing kereng ngono Wis kene, lho. sing kuwi sing dadi sing kuwi Mari ngono dhisik. sampean, ngono ya. Dicontoni dhisik. Ayo Pak, dadi Pak. Ayo berangan, Mas. Berangkat. Yo. Yo. Cek. Maksudane ndi? Nyapa? Ngendi? Iki lho Pak, kaya iki lho Pak. Perang des ya toh. Candak tali gocine teng teng. Ngono Tem cengle. Motone malek. Sik tak deloke motone malek apa ora? Lah motone malah picek kok, Pak. Dah lah. Ora malek malah picek kok. Kuwi ora ning ngono lho kuwi iki. Iki ora iki nyatu ngene iki lek kemasukan dan. Iya, Mripate wis putih, mripate putih. Karo gandengane dhewe-dhewe. Iki mung marai hantune Iki wis paketan. disisihne sik, disisihne sik iki. Hah? Disisihne kono. Ora usah ben kene engko lek nyisih dhewe. Kono. Ayo Pak.
Jadi jak momongan kena iki. Yo. Piye iki? Yo. Nah, ini perangan. Sabut-sabutan. Nah, sabut. Dua. Gantian. Pasti rai. Mas. Sik. Yo. Apa kok malah mlayu ki awakmu ki? Iki yo aja koyo ngono kuwi. Sengaja model. Ora apa-apa lho kuwi mung etok-etok. Oh, Eh. Mas kuwi lek mencet etok-etok kuwi. Omongi. Aku ora tau-tau ning ngene iki. Wis sing nyeket sapa iki pegel aku. Sumpah pegel aku sing nyeket sapa iki. Perangan iki kowe kaya pecut-pecutan, pecut tenanan. Aku yo loro kabeh no. Pecut tapi kena sandi. Lah kene nggih. Nah, ngono. Tak omongi. Aku ndak tau-tau ning ngene iki. Lah yo belajar ben iso tampil gedang ngono lho. Ya. Anu balane pecutane peh luar ora tak wales arep. Aja dikenekne ya. Aja dikenekne pas iki Mustika ya. Heeh. Yo, Mustika. Lah. Iki piye to iki? Gantian. Yo. Iki lek perangan wis puas. Iso ndadi aku. Urung Dadi ki ndang adan. Aku ndak iso dadi. Ya udah tak mai. Demitku sungkan. Aku biasanya macan kereng ikut jalan Jawa. Ya di Pak si macan sapa yang pegel aku. Ndadi ayo. Ade ndadi. Wong dadi yo semayanan ki lho. Ngene lho, Mbah, adewe iki lek dalam memerankan sesuatu ki sembarang kudu iso dadi, ngono lho, Mbah. Ah. Ndak iso demitku sungkan. Iki kok enek dembet sungkan iki. Mare tukune ngenyang paling tukune. Lek jane lek mau golek apa ning Shopee wae kok sungkan. Ngene lho, Mbah. Paling carane ndak ngene. Lah piye? Memakai cara yang berbeda. Ayo Mas, jajal tapi Mas. Oh, carane ngene iki. Ah. Oh. Manuto. Dodok. Ah. Piye? Iya, aku piye iki? Adu marep. Ah, adu marep untuk kereng, wajah kereng. Terus piye? Nah, manuto kok. Ah, sing tenanan. Salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Indomaret, Alfamaret, Alfamidi. Lah yo tak golek nih duit tondo Maret barang iki. Aku lagi gede-gede kesan sampai kudu kecuil lho. Iya yo penting yo sik. Ben iso dadi meneng. Bismillah. Allahumma barik lana fima rojak wakina. Kuwi iki donga apa to Pak Amit? Lah kuwi doa makan ngono. Yo engko medun rono kae lho piringe wis ditata ning kono kae lho. Oke madang. Oh pinten dadi oh. Ayo Mas. Ayo Mas, tak dadi. Hadir.
Sik anu. Sik Bil. Iki ketoke kliru sing mlebu iki, Mang. Saya toki mang lek mun jupuk ning ngendi demite iki, Mang? Lah aku pokok arahku rono ngono lho, Pak. Yo rono genah ngujang. Lah kuwi. Aku sosok gawe ngene. Gawe sumpah pegang. Aku kampung jin. Saman ki sik kemasukan hantu iki lho. Saya tahu iki ceritane iki cek dadi. Aja koyo ngono. Mbah, sik Mbah. Anu, nyun sewu Mbah. Saman medal nggih, medal. Saman metu. Anu, Oh, demit kok gagap iki lho. Ya ora ngono. sama nulu tembak kowe, Mbak. Iki Piye? Adep rono to demit. iki ora tak mlebu kan metu nah. Iki ora tak mlebu kan metu nah. Sik, sampean metu ya, Mbah. Ngesakne bocah iki, Mbah. Iki meng kliru sampean uduk kene, kudune ora nang kene, ning nggon liyane ya. Metu ya. Wes. Mari to, Pak. Iki bro iki. Mari to. Iki bro iki. Iki bro. Loro. Ya heeh. Ya weh. Apa yo elek demit motor demitan iki. Lek mung blesekne di rumen. Wes ora usah metu tekan somben. Iki ora kudu tak jebak. Anu. Iki golek wis bar tak golek lek ndak temu dadi udu rezekiku. Ngene lho, samane dadi ben koyo kanca-kanca liyane, ngono lho ben ketok kereng. Pasanganku iki kowe. Aku ki wis dadi. Heeh. Wis dadi omong. Dadi. Oh, kala. Tak leboni nih, ping 20. Koyo emang lho, koyo emang. Ayo. Sing mburi kae kalau. Mburi kon. Mburi, ndak kok. Kala sing mburi kalau. Menika YouTube namine Gogon Channel. Sak lintune YouTuber menika nggih nglayani komedi kethek. Dados ingkang badhe ngesaken monggo. Dilebokne tenan kok ucul lho. Pundi, Pak? Gedang, Pak. Gedang. Berarti ngapus. Dadi ya tenanan ya. Iki dadi sing tenanan sih. Oh, dadi tenanan. Ya. Engko mari ngono digambui terus adewe mlebu. Entok Gentian. Iki yo. Yo, dadi tenanan ya. Tenanan sing kereng koyo lek dadi macan ngono kok. Sampeyan biasane macan lak menek-menek to. Biasane macan Aku lek maten ndak tau centingan iki. Wah, Demit itu sungkan. centinge. Oh, jenenge cepat. Demite sungkan iki. Ora iki macane tak sunat. Sungkan demite. Aku biasa iki sing nyeket coba dek pegel aku. Iki sosok gak aku ngene. Ndak sukses iki. Ndak sukses, sumpah ndak sukses. Wong lek megah apik koyo ngene ndak sukses. Nah, ngene to, biasane sampean macan to, dapuke. Biasane lak menek wit gedang. Menek son. Ya to. Terus menek ting, menek pring. Sarehne iki mengjaran. Iya to. Iki. Iki menek lampu lho. Oh ben kesetrum. Ben kesetrum dihias e. Ora sekete ora enak aku main lampu. Sekane ora enak.
Lah iki Ketane ora. Ayo Mas ditabuhi Mas, ayo dadi. Ora enak seketane lampu piye iku. Nah, iki lho, ayo. Awas. Dijaga Mbak Kang.
Wandi budaya. Beri tepuk tangan yang meriah. Wandi budaya. Ayo men. No. Persiapan. Alah. Wandi budaya. Adeko manungsa kurda rukuk sejati sampurna sujud wujuding sukma lan bareng nyawa sakabehing saka kala durga Bali ana papan gununge dewi-dewi Bali ana papan gununge dewi-dewi Gleger wangsula nugraha Gleger jager wangsula nugraha Gleger wangsula nugraha Gleger jager wangsula nugraha Wandi budaya.